Sikra kang pala tumingal perang campo samya matali Wirtadet wiladeng kota Danyanggung manguncang niti bincang sang aji micil Ladi nyong tali wus Kanjeng Rama ingkang putra ing pringgontanipun Gatut Kaca Cemadung dawuh I Kanjeng Rama ingkang putra ing jangkar bumi pun Antaraja Cemadung dawuh Pak nyadong dawuh timbalane bapak ana apa kok nyengka tindake bapak ana nyalun-alun Guru Ngamarta dina iki aku lagi santai-santai ning angkringan kok bapak ngawe to sendok mrene iki wigatine apa Pak Gatot Antaraja lan Antasena piye Pak pangertya wigatine dina samengku jroning pasewakan kedaton Guru Ngamarta ketekan Kraman lulu Kraman kepiye to maksudnya kados kepiye Petruk teka menyang kedaton Ngamarta wigatine bakal boyong wujude Jamus Klimasada kinarya kanggo syarat srana bangun kayangan ya kuwi sing Semar sing kepengin nentremake kahanan Guru Ngamarta terus wakmu Ndrawati ora nrimake nyengguh yen to Semar bakal nyuwun ngampil wujuding pustaka mung bakal kanggo mukti Dewi merga pancen Semar kuwi derajate ngaceplik terus dawe bapak kepiye dawe wakmu Ngamarta mbarep kakangku kowe kabeh kinen supaya ngayomi karo Petruk karo Bagong merga dina iki Petruk karo Bagong mesti wae bakal dicegat lakune supaya aja ngasi bali menyang Karangkadempel. Oh ya. Aku wis tanggap karo sing dikersake. Bapak aku wis tanggap karo sing dikersake Siwa Badranaya. Ya. Mergo pancen gayuane Siwa Semar kakekne Semar kuwi pancen luhur tenan. Ya. Lah kowe sagu kabeh do mangkat. Aku sagu. Gatot sagu. Ih, Rama Kyai kula sagah. Antaraja sagu. Ih, kula sagah mangkat dina iki. Monggo kanthi ana Bagong lan Petruk teka mrene ayamana aja nganti dipulasara dening jlitheng kakangku sip bapak saiki banjur arep budal endi aku lan barep kakangku sartane kembar pamanmu bakal lumarap ning Karangkadempel wigatine ngaturake wujude pustaka Jamus Klimasada supaya enggal Dipol kakangku miwiti anggone bangun kayangan. Oh ya wis ngati-ati. Kabeh iki mau pasrahno karo putra-putra Pandhawa, lancur-lancur Pandhawa. Bapak narep gage menyang ning Karangkadempel gek menyang. Yo, sing ngati-ati lho Pak Jaya cah cilik. Gundul matos lho, aku meng ngomongi. Bapakne Jaya cah cilik. Lah ya aja Jaya cah cilik kok ya. Cah cilik iki arep menyang endi ngono ora langsung nang nggon, mesti mlipir sih. Ngono kuwi aku ya ngono. Ora caturan karo kowe wis. Bagong Petruk teka mrene ayamana sendika dawuh Rama Kyai aku budal Karangkadempel Gatot Antaraja Antasena. Iki piye Dimas ayo dilakoni. Dan Siwa Ndrawati iki wonge kaya ngono kae.
kene wis salah paham, kene wis salah dengar. Kleru leh mengucap sithik wae ming sak kata, ora masuk sak kata, sak huruf. Nek ngertine iki misale kowe muni A padahal arep muni B, kleru kowe muni A, ya wis sing dipercaya si Wandrawati iki sing lehmu muni A kuwi mah. Ngono. Dadi arep kowe ngandani piye meneh kowe njelaske piye wis ora ana penjelasan kanggo si Wandrawati. Banjur kepiye wis Bagong karo Petruk nek teka mrene diawat-awati, tawat-awatan sekon Dirgantara. Iya Dimas. Aku tak ngawat-awati sekon jron bumi. Lho iki piye iki? Aku terus kon dhewe ngono. Jaremu dhewe wani. Ya ning ya ora njur ngono kuwi. Ya wis ora apa-apa Kakang Gatotkaca mangkat. Kakang Anturja mangkat. Iya Dimas, iya Dimas. Wis aku tak nang kene ijen ora masalah. TNI 3 angkatan. Angkatan udara, angkatan laut, karo angkatan darat. Ayo mangkat dina iki, mencar dhewe-dhewe Kang. Ya Dimas Antasena. Korotanira Sena putra sesumber mananggari keterangakasa gumura langit pinto kelap sosro karusane pinto sewu gajah ngamuk mire sang Narpati Karna Sena putra tuhu sakti manteng ing cipta sang Raden Gatotkaca ya sang Kacanegara ya sang Rimbyatmaja kocap kacarita mundi dawuh saking ingkang Rama nenggih sang Raden Harya Werkudara kocap ing mangke mesat aning Dirgantara kebat kaya kilat kesit pindha tathit candraning sang Raden Gatotkaca kadya dong bandhengan.
Yen wis kanane kaya ngene iki njur kepiye? Ya ora piye-piye. Mau ngomong mulih ya mulih. Ha iya. Man bapak Semir digawe nesu sisan ra masalah. Iya. Wis ayo bali. Ora usah suwe-suwe. Mundhak engko selak. Ketututan Sinuwun Kresna. Ayo bali deh, ayo bali. Oh, bali ya, Truk, bali. Bagong aja mlayu mati dhewe aku kowe. Bo. Tinunggul gatanira karawa kang tumandang setyaniko karawanira Petruk Bagong aja mlayu Ndara Sentyaki ya awas kuwi kongkonane Kresna kuwi ngono kuwi pembarange Kresna. Ya wis santai wae diadepi sing los sing santai. Iya. Ora usah wedi. Iya. Kuwi meng gendro terminal ora usah diwedeni. Iya. Arep nek omong ya sok mare mak tratep mak duk maksir mak sarep. Ning ora masalah. Iya. Arep tumuju menyang endi? Kula. Iya. Ajeng wangsul niku. Wang mulih wigatine. Nggih kewajiban kula pun rampung. Kula dikongkon mriki, kula digangken teng negara Ngamarta. Niku nek pun kula pun entuk hasile nggih kula wangsul. Kewajibanmu kowe diutus bapakmu supaya ngopo? Mboyong pustaka Jamus Kilimasada. Wis kelakon mboyong apa urung? Dereng, ningen sedaya pun cetha. Sinuwun Ndarawati mboten ngeparengaken kula menawi kula mboyong pustaka Jamus Kilimasada. Lan Sinuwun Ndarawati mboten ngeparengaken menawi bapak kula Semar Badranaya bangun kayangan. Ngaten. Mula saking menika kula ajeng wangsul matur kalih bapak, Pak wis ben awake dhewe ora usah nglanjutke leh bangun kayangan. Ngono. Dadi wis ben Sinuwun Ndarawati ora ngeparengake awake dhewe bangun kayangan bareng-bareng. Bener ngono wae piye? Nggih, kula nek matur kuwi ora tau goro. Nek pancen kuwi arep bali yo. Bali yo. Estu niki? Iya. Kula lho. Iya kowe. Kalih Bagong, sakarmu. Oke. Bali yo le. Hah? Bali. Yo dhisik aku isih ana rembukan terus tak iki. Iya. Setyaki nyebrak aku 700 rung balik kok. Iya wis kono ra ngono. Tak tagih sik. Ha iya. Bagong ora mulih. Mengko ngenteni bise. Oh iya. Sampeyan rene mesti dikongkon Kresna. Pancen iya. Mesti kon ngrangket kula alih Petruk. Iya. Supayane aja nganti bali nyang Karangkadempel. Sebab nek ngasi kula karo Petruk bali ning Karangkadempel, kula matur nek apa jenenge Kresna ki ngelek-elek Semar mesti Semar nesu, terus Kresna wedi. Iya apa iya? Iya, aduh ora. Lah iki keceplosan iki. Iki mesti kongkonane Kresna. Njur kowe arep piye? Wah. Ora sudi. Ora urusan apa-apa, pokoke kula arep bali. Nek kowe manut aku. Kowe sing anggap aku bendaramu. Kowe kudu manut karo aku kowe bali yo. Ben Petruk bali nyang Karangkadempel nanging kowe bali nyang Amarta. Ora sah bali, ora sah mulih ning Karangkadempel. Wah. Gleleng sampean. Yo. Aku bali teng Ngamarta nek waton sampeyan iso nglangkai kuwandane Bagong mati pun tak ajangi jembar teng mriku lho Gus. Sayo sing sithik ora apa-apa lah.
pun. Put oh. Pun. Telat aku. Oh. Oh. Pak. Pak. Aduh. Waduh mati. Woi. Oh. Oh. Woi. Nuntuti lamun katuntutan lamun mangsa prawira digdaya prawira digdaya prananggono magawe gelarira wang Rono duyak rentenir tekan kene ketemu plecet. Urip kok sarwa ngrekoso. Ayo sing bonang tangi, sing bonang tangi. Ayo ngurusi wong bonang ora. Kowe kok isane ngono itu? Ayo aku ketemu Ndarantasena. Kuwi bendisen kuwi. Nah iya iki ora sang ngurusi wong bonang. Sampeyan kok teng mriki, Gus? Ah iya. Saka ngendi kowe? Saking negara Ngamarta. Lah sampeyan aku saka Randu Kumbala. Kuwi gatine kok metu iku lho. Oh, aku tak takon kok mlayu-mlayu ngopo? Diajar Setyaki. Lho. Ngopo kowe diajar Setyaki? Ya mergo kula arep mulih. Janjane Sinuwun Ndrawati menika kronologinipun menika bapak ajeng bangun kayangan. Terus lah kula kan suwen teng negara Ngamarta. Nyuwun ngampil wujuding pustaka Jamus Myang Jamet Jamus Jimat Jamus Kalimasada. Pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada. Lah Sinuwun Ndrawati mboten trima bapakmu ki mung wong kere. Bapakmu ki wong kere. Sapa sing kedunungan pustaka Jamus Kalimasada? Bakale mukti ngawi bawa Nyakrawati mbau denda mati omahe benda. Niku. Lah Sinuwun Ndrawati ora trima nek bapak ajeng bangun kayangan. terus Lah kula sebagai anak sing berbakti ora trima. Wong tuwa kula dielek-elek ngoten niku kula ora trima. nesu. Mulih. Lho. Ora nesu sik. Nesu terus mulih. Nesu ki tandange nesu kok mulih. Mboten ngeten lho niki perkawis e. Niki kula ajeng gawe muntape bapak. Ajeng gawe nesune bapak. Sebab bapak kok ngadi dielek-elek karo Kresna. Monggo Kresna niku partner pendamping budayane bapak. Partner pendamping budaya barang ngomong nggepe apa. Kelurahan budaya ngono ya. Bapak niku anu Sinuwun Kresna niku partner pamonge Pandhawa. Ngoten. Bapak pujanggane Pandhawa, Sinuwun Kresna ugi pujangganipun para Pandhawa. Lah nek bapak kula nganti dikaya ngono karo kanca dhewe. Kresna karo kanca dhewe kok tegel kaya ngoten niku. Kula sebagai anak Semar mboten trima, bendis ndase kudu dibendis.
Terus ora terus iki aku kirane iki tiwas jelaske iki arep njaluk solusi malah mung terus ae. Mun kur dadi sesideman malah. Nah iya anu sesideman terus ladrang rojinemo lancaran yo nyok. Tak kira ladrang ya ora. Wis nek kowe manut aku rene ya. Manut kowe to? Wis nunggu kene ngarepku kene. Setyaki petruki. Iki tangane malang kere. Oh ngene. Kon ngomong aku. Mak cilik Setyaki ben rene. Kowe sumbara dhewe tak dekengi saka mburi. Siap. Setyaki. Ayo rene ora mati dening Bagong gak mundasmu. Aja mlayu Bagong. Kaget kowe mesti roh. Ayo. Muni kowe arep ngajar aku iki nyok. Ki tonyonen ngasih moncret ndasku. Oke. Tonyonen. Angger Antasena. Ora ana Antasena kene iki. Kene ora ana Antasena, anane ming Bagong. Ayo. Anane ming Setyaki karo Bagong wis. Ayo. Saiki arep wani karo aku. Gage. Iki ajange dadane Bagong. Kula nyuwun pangapunten. Iya, ora apa-apa. Pancen kowe luput karo aku. Ning wis tak ngapura. Awit kula koma wantun ngajar kalian Bagong. Ora apa-apa. Wis tak omongi aku ki digdaya, anake Semar ki digdaya kabeh. Kok lenggah teng mriki? Wis ket mau aku ning ngene-ngene. Sing ora perlu diomongke ora usah diomongke. Edan Bagong aku ora omongan karo kowe. Lah karo sapa? Angger Antasena. Wis sampean ki minggrose. Lah arep ndekengi ya wis. Piye nek wis apa jenenge sing ndekengi aku Antasena ngene iki arep piye sampean? Cepu ki apa meneh? Istilah apa meneh? Cepu ki kandhakan. Beda recek ki, beda. Iki senengane kaya ngono ora. Macilik Setyaki, Angger Antasena kados pundi? Sampeyan ku kudune wong tuwa ki iso milahke endi sing bener lan sing luput. Bagus. Monggo lanjut Pak Ustaz. Aku tak ngaso. Pancen dengkele atos sakjane. Nggih, keparengipun sampeyan ki satriya, sampeyan ki senopati. Senopati ki sak kejaba mung kejaba ngayomi karo Ratu Gustine ning ya uga duwe wenang elek-elek karo Ratu Gustine. Ngono. Siwa Kresna ki pancen bener titis Wisnu ning apa ya selamake Wisnu ki nitis ning ragane Siwa Ndrawati. Nggih para paduka paring dawuh mekaten. Kae lagi nandang pepeteng. Ngono. Dadi sampean ki satriya, sampean ki senopati ki amane manek ngasih barang sing luput kok dilabuhi. Ngasih sampean mentala ngajar Bagong arep mulasara Petruk arep mulasara Bagong sing lara atine iki Antasena. Bagong ki wis kecilik, Antasena dimong karo Bagong. Petruk semono uga nek sampean ki cilikane ya dimong Bagong kok saiki mentala mulasara Bagong ki atine sampean ning endi? Tepa silur sampeane ning endi, Mak Cilik? Duh, Antasena. Tunduk kowe ngapa ora? Kula nyuwun pangapunten. Kula sampun wantun mulasara Bagong. Wani ya wani, senengane kaya ngono. Wis iki tak labuhi ngono ora. Saiki sampean arep nyengkuyung kakekne Semar nggone mbangun kayangan apa ora? Iki Ger, kula nyengkuyung. Lire piye? Iki ora mung rubu-rubu dang. Nggone bakal nyengkuyung Siwa Semar kuwi mbutuhke prinsip, mbutuhke wong sing berpegang teguh. Iki nek ora sing ngajari
iki cangkeme iki ora bakal dadi. Kula nyengkuyung Kakang Nayanta kanggenipun badhe bangun kayangan. Awit sareng kula petang, kula gelar kula gulung. Kayuanipun Kakang Nayanta menika estu luhur sanget. Nek pancen nyengkuyung kakekne Semar, sampeyan kudu nuruti apa sing dadi karepane Bagong. Sendika dawuh. Setyaki. Sendika dawuh ki Lurah. Wonten timbalan. Kowe nglabuhi Semar? Kula nglabuhi. Kresna diundurke. Ning kalian panjenengan Wis tak dekengi saka mburi. Ayo Kresna diundurke. Sendika dawuh. Istaken dawuh. Ayo mangkat bareng. Hangro sumbar mawalindo bumi konjeng kumalu dokuntur katok lumembak banyu kumambang Setyaki malang kerik tanpa tata krama ning ngarepe Nata Ndrawati. Ben. Terus. Lulu. Ora basa karo panjenengan ingsun. Ora basa ya ben. Aku saiki wis ora percaya karo Nata Ndrawati. Lho. Kok kowe teko kaya ngono? Gunane apa aku nglabuhi barang ora bener? Gunane apa aku nglabuhi wong sing tumindak kleru? Setyaki wonten dawuh ki Lurah Bagong. Nata Ndrawati Prabu Kresna ora wani maksude ora gelem dindakke. Ora gelem nyengkuyung Semar. Kuwi wong ora lair batin karo grupe awake dhewe. Keparipun diguak disurati nek perlu dijotosi. Setika istaken dawuh. Nyuwun pangapunten. Janipun kula tasih ngajeni kalian panjenengan. Nanging sak gendakan menika kula mboten pitados kalih Nata Ndrawati. Njur sirmu kepiye? Kowe njur ora percaya karo aku, njur sirmu arep piye? Kula leren dados senopati. Njur kowe arep kepiye? Setyaki. Pun timbalan. Kresna dirudha paripeksa. Sendika istaka dawuh. Setyaki ora ngeyel lho kowe. Ora edan kowe ora nekat. Nyuwun pangapunten Kula Prabu. Lho. Lho kowe Setyaki kuwi ora edan. Ben, gunane apa nglabuhi wong tumindak luput? Sak gendakane iki kula ora percaya karo sampean. Sak gendakane iki aku ora sudi suwitaning Ndrawati. Njur men ora sudi piye? Aja ngregeti kahanan Karang Kadempel.
Mending sampeyan kisah kemawon saking Gunung Amarta. Oh lah dalah pancen wis edan kowe. Lah ngono kuwi sejake ngono kuwi sing tak karepke. Pancen si Adi kuwi wong sing wis becik, sing wis limpat wasis sekti kalintang jayaning perang wani ngundurke nata Ndrawati. Ajikur Kresnane wis minggat aku isih gaya tutuk ndasku. Wis ben ora urusan karo Sinuwun Ndrawati wis ben ora. Madyaning kayiwangan dandang mangore ya ing sutran gondolo mayit ananggi papan pilenggahipun diwaning Gudha pangrencana ananggi Sang Pandya Pendhari Durga ya Sang Permoni katrokasan nampi piswanipun ingkang wayah pun Sri Bathara Kresna Ndrawati sumawana panengah Pandhawa satruing Madukara Sang Raden Arjuna ya Sang Raden Permati tadya kagateng kalih Sang Pendhari Durga dupi mulat piswanipun ingkang wayah andadosaken hawa panas gara-gara tumraping kayiwangan dandang manguri kocaping mangke sigra miji piswanipun Sang Nata Ndrawati miwah panengah Pandhawa sigra amulwatane pangandikan data kumanggulih wijining pangandika Sang Permoni ingkang dereng kababaring lisan Sanyatane
tata trapsilanira ngajamaken astanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe pranta yen ngandika magawe pranta Dedan kala rudra Mas Patih Raja Dewaku. Batu-batu mula kahanan kayuwangan ndandang mangorek ngaton panas. Sareng gak taliti jebul iki ana suwane titah Kujangkara. Sing manis ana ning kayuwangan ndandang mangore ya ing setran ganda lumayit batu-batu. Ora pangling iki wayah ulun nata Ndrawati Kresna. Sawise kita swanana ngersaning panjenengan ulun padha kanthi raharja saksowan kita kula nata Ndrawati Lono namit masang kliman tabe tinebena nyala duwe dumawing tawang tuwang Kanjeng Ibu. Kanjeng Ibu Betari Durga sesembahan kula. Wilujeng piswanipun ingkang wayah pun nata Ndrawati pun Sri Bathara Kresna. Aning madyaning kayiwangan dandang mangori inggih wonten ing setran gondo lumayet sakmenika. Mboten manggih halangan setunggal menapa namung saderenge Kanjeng Ibu. Kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming mangabekti kula kunjuk sandhap padha paduka Kanjeng Ibu Betari Durga. Iya. Kresna ulun tampa arat pangestunipun Ibu wae tanpa nana nun inggih kula pundi nggo jimat paripik. Ndayanana ing kasantosan. Ora pangling suwan kita didherekake dening wayah kula uga panengah Pandhawa ya kuwi Arjuna. Janaka padha rajo saprapta kita nggih kulup Arjuna. Inggih tansah pinayunganing kawidadan ing sambikala Kanjeng Ibu. Iwang Adipi kulun Betari Durga. Sapisowan kula manggih karaharjan boten wonten alangan setunggal menapa. Kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming mangabekti kula kunjuk dumateng Kanjeng Iwang Adipi kulun Betari Durga. Ya Arjuna ulun tampa. Ora ana pangestune ulun wae tampanana ya Arjuna. Inggih kula pundi jimat paripik ndayanana ing kasantosan Kanjeng Ibu. Sabanjure Kresna sawise kita swanana ngrasaning panjenengan ulun. Apa wigati kang bakal kita aturake lawan pun Ibu Betari Durga nggih. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang wayah punata Ndrawati tadah wadana. Pukulun. Saestu pisuhan kula menika namung badhe nyuwun senjata pitulung awit sak menika kawonten wonten ing Madyapada nembe kadidine ketaman pageblung awit Kakang Semar ingkang nggadhe gegayuhan nggih menika pun kepengin bangun kayangan. Miturutipun ingkang wayah punata Ndrawati Kakang semanggenipun badhe bangun kayiwangan menika sak mangke badhe ngrisak kawontenan maning madyaning kayiwangan Suralaya. Satemah ndamel duka-dukaning Iwang Adipi kulun Manikmaya. Satemah duka kaliyan ingkang abdi nata Ndrawati. Banjur sak banjure kula nedya nyuwun senjata pitulung Kanjeng Ibu. Aduh keparenga paduka paring pitulungan dumateng ingkang wayah punata Ndrawati. Keparenga paduka saged sak biyantu amurungaken gegayuhanipun Kakang Semar Badranaya
anggenipun badhe mbangun kayangan Kanjeng Ibu. Tansah marapamoring sukma. Sinukmaya winaya ing ngasepi sinimpen telanging kalbu pambukaning warana tarlen saking liyap-layap ing ngaluyup pindha pesating sumpena sumusuping rasa jati batu sodhe selikur dina kasaya to yen to pancen gayuhan kita kaya mangkono ora bakal wigih ringa-ringa ulun bakal masrahake kabeh pakaryan iki mraping para wadyabala Jim Setan mripayangan baju barat supaya ngawat-awati lakumu inggih matur sembah nuwun Kanjeng Ibu. Sak banjuripun kados pundi salajengipun kula kedah kados pundi? Ora sasuwe-suwe ayo to diage Jaramaya. Nggih, wonten timbalan Kanjeng Ibu. Budal bangsaning para baju barat. Jim Setan priprayangan ilu-ilu Banaspati. Engklek-engklek balungan tandak sing nderekke marang lakune Nata Ndrawati. Nggih, ngestaken dawuh kepareng nyuwun pamit madala pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kresna ayo diage derena panjenengan ulun. Ngrubut kahanan karang kadempel nggih Kanjeng Ibu. Sumangga semawi kula dherekaken tindak paduka jengkar paduka kula dherekaken Kanjeng Ibu.
pati lamun katututan lamun mangsa prawira diktaya Olah salah ana satra kanthet nyayet brengosing ulur gritu mangke kuping kiwa tengen sapa kowe pamer bagus pamer gagah takon karo aku satriya pringgon satru ing garba ruci Raden Harya Setyaki ya dasar para nyoto bali takon karo kowe sapa wala salah abdine miwang adipi kulun Betari Durga aku Prawara Kendra ya dasar para nyoto ayo ndi Semar ora gelem murungake anggone bakal mbangun kayaan wala dalah aja takon dosa karang kademel Pak obrak-abrik tak gawe sungsang bawana maju mungsu Setyaki ajange dadane Setyaki wala salah lena pangendamu tebak dadamu lakon ning kene marganing matimu singa lena prapteng lalis Prawara Kendra jajamu di Baro. Jar! Hut! Hut! Jar! Hut! Hut! Bah! Sambat. Ot! Oh! Ot! Bah! Hey! Lihat lagi. Bah! Ot! Oh! Oh! Hut!
Waduh. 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 Woi. Waduh. Waduh. Sambata. Oh, Santian ora iso. Obrak. Ah. Ot. Ah. Dai. Ah. Waduh. Sambata. Ot. Tu. Ot. Bang. Oh. Bang. Oh. Jar. Oh. Oh. Dai. Jar. Jar. Oh. Oh. Ah. Sambata. Waduh. Waduh. Pa. Ot. Dai. Ot. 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 Dai. Ah. Yo, ah, oh, ah, ot. Bah, lolo, yo. Oh. Bas. Jar. Ot. Ot. Bah. Ot. Bah. Waduh. Ot. Ot. Oh. Ot. Oh. Bah. Woi. Ot. Mati aku. Ah. Ah. Waduh. Sambata. Waduh. Ot. Oh. Oh. Ot. Ot. Cocok tuh bacem. Ot. Oh, ot. Oh, sabigat. Ot. Jar. Ot. Jar. Ot. Bah. Piye tek? Jar. Oh. Ot. Bah. Ot. Waduh. Wah. Bah. Bah. Oh. Waduh. Oh. Ah.
kedadian. Setyaki ngamuk punggung Suratamta Nirbaya Nirwikara. Ayo, tumeng kuwi Penari Durgawe wadya balane yo. Gelem bali apa ora? Kelakon pecah diadamu ut. Aduh. Wot, yola yo. Pada yo. Bot. Wayange dhewe ben. Oh. Suta Pandhawa tata gati misaya Indriyaksa sara meruta pamana bana margana hong Samirana lan warayang wisikan magulingan lima ora dalah ana satya ngamuk punggung ngosak asik wadya balaku tak angslupi ora kelangan lacak aja takon dosa ora dalah ngalamun sang Raden Harya Setyaki kocapoing mangke semengren nyumurupi kawontenan ingkang tumandu wonten ing Karang Kadempel sampun rusuk. Dadasa kuling mangke datan mangertos lampahing alus wonten salah satunggaling jim ingkang ngrasuk raganing Sang Setyaki. Sigra mbranang paningalipun malik paningal greng-greng kaya buta. Ora taksih dereng imut Purwaduk Sena kocapoing mangke Sang Setyaki amalik paningal nyumurupi kawontenan wonten ing Karang Kadempel dadi ngamuk punggung Suratamta Nirbaya Nirwikara ingkang wonten ngajenganipun den gasak tanpa pangapura. Amuk Suramra.
dadi lho. Kok yo kenal yo kaya. Duan teman ke apa mergo rebutan yang ngono apa piye? Wah. Ndara Gatotkaca karo Ndara Setyaki kae. Dan Ndara Antasena ketiwasan iki Dan. Ndara ketiwasan. Betruk ngopo truk mlayu-mlayu Mas? Mboten ngertos sangkan pananing bilahe lah kok teko. Nika Ndara Gatotkaca ingkang raga kalih ingkang paman ing garba ruci Ndara Setyaki kok do gelut nika kepripun? Weh lah dalah kok iso dadi kaya ngono kahanane kae. Candak truk perkarane. Perkawise. Kae ora saka karepe Kakang Gatotkaca karo mak cilik Setyaki ora. Lah ning kae pancen ana sing ngangslupi. Sinten? Wis bangsa Jimalus barang ora ketok. Wah. Mesti polahe Betari Durga kae. Wah, edan ora. Jurusan iki pripun? Wis. Ayo bali Karang Kadempel. Matur bapakmu njaluk syarat srana pun bali teng Karang Kadempel mawon Ben. Wonten ing mriki Arjuna wonten timbalan kabeh para wadyabala jim setan mriprayangan wis ngebyuki kahanan Karang Kadempel keparengipun yen ngasi awake dhewe ora melu nyambut gawe lingsem di priksani wong akeh inggih keparengipun kados pundi ayo derek napa Kakang salin wujud aja kanthi wujud nata Ndrawati lan Satra Madukara lajeng wujud menapa wis tut napa Kakang salin rupa mengko sadi wis tanggap dhewe di ngestaken dawuh Prabu teko kowe salin wujud celeng kaya sing nyekel demung nggih Kaka Prabu kula dalah mboten mangertos kula waton mencet kok kula salin wujud kados menganten kula dalah wah, delongkas nyepi kowe dadekke babi guling.
Inggih Kakang Prabu. Ora sah basa. Aku bakal nganggo jeneng Prabu Kala Srenggi. Kula badhe peparep. Badhe aparaceka celeng Srenggi nggih. Dubleh kencana. Dubleh kencana nggih. Wala dalah. Janaka badarane sing penting asline kaya ngene. Wala dalah kula ndherekaken ngebyuk kawonten Karang Kadempel Kakang Prabu. Ayo menyambut gawe bareng-bareng di adiku. Oh!